Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Hari ini kita kedatangan tamu istimewa dari salah satu artis dari wilayah Kabupaten Madiun sektor timur. Jadi ini sektor timur. Jadi artis ini sekelas gak sekelas. Ngisore sithik, nang ngisore Uki Dombli. Jadi iki ikut apa? Melo cara anu apa Mas? Rumah produksi apa? Rumah produksi. Jadi membintangi segala macam. Jadi nek sing butuh diundang kanggo host ulang tahun, gelem ya? Ulang tahun, terus pernikahan, sunatan, terus badut yo gelem. Dadi jarine iki mang aku. Dadi wong oblek gelem. Dadi iki ketekan iki jarine iki kembaran karo Muji. Jadi aja amor sih, lugu sih. Asal hotel. Ya, padi peroro to, ben gak backlight. Nah wis kok kene. Nah iki lah. Ya 11 12 karo anu. Barangku buas ki, Bron. Nah, iya ta. Iki kembar tapi beda. Iya persis ya, Mas. Mas. Lah heran ki ternyata anu, Mas Rindang kenal Yudi lho, kenal Mas? Lah kuwi kan ini Guntur lho kok. Kan ini Guntur. Masa kan ini Guntur? Kenal Guntur gak percaya. Guntur kenal? Guntur kenal. Lah anak buah IP kuwi. Berarti aku kenal Guntur. Masa pernah bapaknya Guntur? Bapaknya Guntur. Apa-apakno. Biasa. Wah iki aku curiga iki. Sik iki aku curiga iki. Lah curiga. Yudi kok terus rene iki mosok arep golek Guntur. Nah nek doyo kok mesti kok bar iki ngene doyo. Iya. Mesti yang nang kono Guntur. Guntur biasa di kok kono. Reaksi pertama ketemu Guntur lan mbok piano rangkul. Ora. Yo omongan biasa. Oh biasa. Mas Guntur, ngono ya. Guntur ya? Ya. Masa sering jarake apa ya Guntur? Jarak. Oh, tahu jarak iki kowe. Yo nek live ngene mungkin. Ada nih Guntur ada nih kowe. Guntur ki berarti anu ya, apa ya jenenge? Datar ya, cara anu omong. Iya, Akrab sampai sembarang kalir ya. Sembarang kowe Guntur. Ngono. Jan, ngeri, Bro. Oke, nek ro. Yudi. Tiba Mas Ridang apal. Mana neng? Nek ro Guntur ngene wani pra. Yo, nek nang live TikTok wis seringe nyapa Yud? Yo omong-omongan pas metu mandok makmu. Oh, ngono. Lah kene Pak Bowo kek. Lah kayak mau bener. Lah kek teko Pak Bowo. Oh, Megurun mlebune nek megurun Uki Dombli ke mlebune ndi ke? Desane ke? Megurun iki. Megurun Kelumutan ya? Megurun terus kok mblang ambli. Oh. Pak Bowo, Lha ya kenal kok. Pak Bowo. Yudi jare koyo kenal kabeh ya, terakhir terkenal Yud asine ya. Terkenal termasuk terkenal. aku sing kemarin terkesan dia macam Susana terkesan aku. Bapak Susana. Mak terkenal. Susana deh, terkesan aku. Susana Pas dulu sabulan Ya, itu ada nih. Lo ben malam Jumat lagi ngono Yud. Malam Jumat lagi maca Susana nek. Macai sopo. Tapi kan maca sapa ke? Macam sopo? Si macai kan bukan gue surat mantan. Banyak apa? Bukan tunggu di. Oh, tunggu dhewe. Endorse ya? Indosi apa? Yo pas karaoke terus aku di jimuk. Oh, ngono. Rono di jimuk di pia kae. Susana deh. Sama. Jadi monggo sing pengen ngerti TikTok-e. Ular kobra betina satu Jadi, dua. ular kobra betina. Jangan lupa di follow. Jangan lupa di follow. 1 2 3 4 5. Lah kemeng kuwi aja dodo yo. Ada pas gawe bebetake ngene. Wah, Dewi Ular ya? Ngene. Dewi Ular deh. Ya pokoknya macake sering nek karaoke yo susah nak terus Dewi Ular terus Ngono. Nyiro Kidul ya tahu. Tahu ya lagu itu? Tahu. Ada. Sing ora tau ya, blorong ya. Sebelum Sebelum ada Mas, buka pas masak Jek, masak. Yuk, terus pas masak. pas macam sana. Iya toh. Pas lenggok-lenggokmu lho yo. Seto sabar. Dadi engko mungkin Guntur tertarik teko lenggok-lenggokmu ate iso. Guntur tertarik karo iki. Ngerti Guntur Guntur golek itu lho. Iya. Celuk Pak Lurah, celuk Pak Lurah nang kulon, Cuk. Main Pak Lurah gitu. Ndui. Mburi gitu. Iki lho. Lho. Iki lho.
Oke, ya wes kene musike. Musike rasa uripno. Ben gak kena anu. Cilikno. Lah iki. Iki macak susah. Iki ular kobra betina ya. Pas macak susana delok iki susana pas lemu-lemune. Stay. Ngapa Dewi Ular? Dewi ular. Ular sanca apa ular apa, Yud? Ular ngepet, ular kobra. Lah mujek iki Dewi ular ora? Ular aku lo sowo. Lah iki. Sawa-sawa ya enak loh. Ular sowo iki gene nyaplok. Ular sowo. Penguk ya berarti. Ular sowo kembang. Unik tenan. Aku bener ya nek sing rabi ning kene, Mas. Sapa iki? Pak Adi iki lho. Pak Adi Mas. Oh, alah Pak Adi ning Busus. Iya. Ya. Di blorong iki rong itu. Ya iki lho, lho macake. Blorong rong cuyu. Ular kobra ada kandhan iki blorong iki. Blorong ngene. Lah iya. Lah iki nek adewe Delok lho. Seto. Nah dhewe golek pesugihan sing teko blorong ngene iki malah double lho iki duwe oleh. Aku gero wangi kanu kae. Kuwi kekel ya. Macak susah. Yo iki. Blorong iki blorong. Kandhan iki lho, ini blorong iki lho. Kandhan yo. Kandhane. Endos kok gak yut. Iki dosan. Endos ya? Ular sing gak betul. Ular ndi? Ucek guyu Ucek. Kowe pengen macak kaya Widi wae, Cek. Kowe male yo dadi apa ya? Ucek cocok apa, Mas? Cek yo Wan abut. Dadi wan abut ya? Patah but. Ngerti gak wan abut? Saudagar Arab. Nggih putih ngene ya. iki Dewi Ular iki. Saya tau musiknya coba ketok lho. Lagi lho, lenggok ngene lho, Yudi Dewi juga lho. Ular. Ular. Oh, walah beyo. Dewi ular. Iso lenggok ngene ya, Teh. Dewi ular. Iki dhewe ular lho. Dewi ular. Ki nek macake nang omahmu ki. Oh, walah. Iki berarti Guntur ki tertarik pas gayamu. Stylemu guyon ngene, Yud. Ketok, Yud. Kis, monggo di-follow pokoknya, jangan lupa. Oh, ya guys ya jangan lupa di-follow. Ular kobra betina sama keluarga Fatima. Wes subscribe di YouTube iki. Weh, YouTube ya, Nek? YouTube lo YouTube tuh maksudnya. Oh, iya. delok kok YouTubeku sing penonton nek tertarik pengen Ini macam hiburan. princess ki. Wah, iki lho. Kowe princess ya? Ya pokok genti-genti ya. Iki princess Rusia nek iki ketok iki. Wes princess bos ki. Masa ki princess Korea Yud ki, Yud? Hah? Bagi Korea bagian selatan iki ketok iki. Delok modelmu ki. Kim Min Ho ya kan. Princess yo kandhane sangar iki. Kreatif. Sampeyan yo roh nek macak susah nam. Ngerti ta? Jadi kan delok Facebook lewat. Facebook lewat. Facebookmu wis monet apa, Yud? Ya lumayan. Sudah monet. Bayar. Tapi orang monet. Belum. Sing gene nganu ngoten apa sapa iki Mbak sapa iki? Lipia. Ki wis ale mana tuh? Sekarang ugi. Saya kira Wis stylane ya. Ya. Nek Mbak Pia ya omahe Megurun. Manu megurun. Meguru ya. Megurun ini maksudnya kelumutan ya. Maguru. Aduh men ya. Aduh ya kanan. Mereka berarti lewat di Duren. Bener mah. Gak kan lewat di Duren ngalor. Tetep Ya. pro tetep ngalor. Mulon. Kok iso? Kok iso Guntur yang kenal. Medi ngono. Piye? Ayo. Aku kok nongol apa medi ngono. Gak ya sing jelas mungkin ya pengen kluntrung-kluntrung, pengen siji pengen ngerti mujek. Dari lagi pisannya dan dodol ini dan jadi nang. Lah iya betul kok kene tau. Pak Bowi masa kok siwalan. Siwalan ya Mas? Siwalan. Siwalan sing di. Aslinya dia klitik, Dan tapi radio. tapi siwalan. Siwalan sing di. Lebu ngidul pokoknya. Dekat selatan apa? Kalau ini Pak Lurah. Aduh. Dong ya lu. Nanti. Ternyata iki bro, Mas Yudi. Yudi adalah jadi monggo ki tenan ki Yudi menerima segala pohon macak piye nek memang enek kebutuhan dari los pokoknya kebutuhan go ulang tahun siap terus hibur apa Masa ulang tahun aku ya dulu ya ora. gak yo macam yo to Badut gelem. Ojo aku mesti nek badut aku. Badut masuk gak wani. Isin aku. dan nek ini blorong apa nyerol kidul terus pas kanggone nggo apa yo pasang Dulu ngonten to. oh konten to Ini buat gue ngonten ge badut gak wani.
Tapi ya aku tak ngomong di ucapno rene Om. Oh, piye? Piye? Yakin aku demben pas bar macak ni blorong iki koyo nek mitos daerah iki tanah udan wangi. Mosok. Iki tenan iki. Ya udan angin. Oh. Udan angin terus jare ku ilang-ilang dhewe. Jare Kalau wong atake Tahu bang tak kayak rasa ilang-ilang. Gak balik sampai saiki. Ini tenan nih, gak bisa ya? 5 dino lagi nang. Emang ya? Tapi pas balik gak ana isine. Gak disani duit no gak? Gak ana isine. Jelaran 5 dino iki muncul-muncul dhewe saya enak ning Mbak. Heeh. Mbak sekawat gombalku sing legep. Nek calon wong wis male. Yo gak yo, Bu. Tenan tuh gue beli gini. Gak enak jelek berarti pikir aku aja macak ngono kuwi ngono. Gak lah. Benak kaya nyeror itu yo. Lah kita dikon ngomong apa kok? Berarti nyelor-lor ae. Lah ugi yang ngono yo ilang kan. Ya udah. Pakane berjinggu yo ilang. Yo muncul-muncul dhewe 6 dino teh. Jangan gak oleh loh. Kau Sing lah. ngawur. Kudu izin ya. Itu isi. Lah bute iki Ning nggonku barang ki nek anu yo gak oleh buka bijo yo gak oleh. gak lah. Ganyange Nek Ana ijone ijo botol apa ijo apa? nggonku ijo mupus. gak lah. Mupus sampai ijo botol. Pokok ijo gak oleh. Nek kabeh bulet-bulet nih. Nek kabeh bulet-bulet. Ono ta? Nek kabeh bulet-bulet kok. Iki tahu pas nggone iki nggone bojone Mbak Anita kuwi Iya. tahu. Iya. Anita kuwi tahu. Iya. Pernah ora oleh bener Iya. ta ini. Kuwi tahu biyen sak plasene nggo ijo-ijo kabeh. Langsung piye? Apa nih sing mati? Mati dhewe sore disele mati duluan bang. Blambang apa banyu? Solare disel blambang. Gak gelem ya berarti Gak kayak gelem. jujur ya. Merasa disaingi paling Yun. Kisah omah ya. Oleh duduk kono terus ora oleh lebih ijo-ijo. Oleh. Gak oleh. Oh. Gak oleh gua. Iya, hostku nguji ya. Kali gak oleh. Ngono ya. Iya, itu. Oke, iki kita Guntur wis duwe arinjan tapi bukan bales. Paling ning nggon doyok ora paling. Iya, paling. Iya kita. Ya doyok mang tak ngomong lho. Wis tak omongi. Ngono wes ya kok sukses terus ya. Tetap semangat ning medsos. Iya. Ya kerja dunia nyata ya kerja dunia medsos pokoknya kabeh-kabeh diimbangi sing penting ana hasilnya kabeh. Amin. Oke, terima kasih sudah menonton vlogku bersama Yudi dan Muji yang merasa kembaran Muji ternyata emang. Banyak komen bos. Wis pokoknya ngono sehat-sehat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komen. Lanjut dari Guntur ya.